Apuareka serta diojo donya Ketik iki ora padha ben ngrageni manuk miber isone kae. Karuyane po. Sak to bunyane kadung sing 12 iku ngomong sing 12. Saiki Dong sing demen karyane sing demen. Aja digantong isen kae. Riko mulah make welas tapi apu wis sing demen Riko mulah make welas tapi apu wis sing demen